Masih sarung mangga, sarung keluarga kita. Sarung mangga, sarung keluarga kita. Makasih. Keren, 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 keren. Ya, oke. Ini jenenge. Ayo Azmi, rene tak kei. Rasa ngomong apa-apa, meneng tak gasak pisane. Tolong jangan dibandingkan wajahnya ya. Menengo. Yo kelem to. Kok yo meneng-meneng masyaallah. Aku pesen Gus, aja nikah karo wedokan kene. Delok modele kaya ngoten-ngoten niku. Sampun kula dongakne sing kafa sing apik, wis pokoke aja model ngene-ngene iki. Aja Gus, aja eman-emani. Sampan bagus njoba jero. Allah ya Karim, salih, ganteng. Ya ana sing ngiler. Ya. Matur suwun Gus, matur suwun nggih. Kula paringi kenang-kenangan nggih. Nggih, matur suwun. Nggih Gus, matur suwun. Ben kesababan gantenge sithik. Saman jaluk tukang son, rene tak paringi, munggah. Munggah mriki. Nggih. Ayo sini sing mencolot gak apa-apa. Ayo. Nah. Ya ngono. Wong biasane ya pencolotan ngono. Engko mik. Nami gundul. Ayo bareng ambek aku. Gundul gundul pacul cul. Ayo to kok. Gundul gundul pacul cul gembelengan nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan wakul glempang sekone jadi salatar wakul glempang sekone jadi salatar. Nah, iki lho rungokno. Ini filosofi iki karyanya Sunan Kalijogo. Ternyata suarane yo gak enak blas. Gundul gundul pacul. Iki simbole bocah cilik. Zaman biyen bocah cilik niku rak usum to dipotong model gundul. Ngisor kene gundul, dhuwure disisakno kaya pacul. Kuwi kuncung, Pak. Kuwi kuncung. Lah ya kuncung. Ya kaya iki lah. Kaya iki. Niku simbol, maksudnya napa? Bocah kuwi yen jeh cilik gembelengan rapopo urung kena hukum taklif sak nakal-nakale bocah cilik ora dosa sak melanggar-melanggare bocah sing sek gundul-gundul pacul sing isek cilik mboten kira kena hukum wong sek gundul pacul ketok bokong gede ditaboi ora masalah lha nek wis sakmene iki iya digono balai desa gembelengan rapopo sek cilik ampok nong arepe wong akeh nguyuh ampe ngadek neng dikei air mancur terus tok ngisor dibentuk dadi angka wolu rapopo bocah cilik kok sek gundul gundul pacul gembelengan rapopo ngono tapi kok nek wis nyunggi nyunggi wakul kul nyunggi amanah wis masuk usia taklif apalagi dadi pemimpin nyunggi amanah nanggung amanah mimpin umat aja nganti gembelengan lek gembelengan wakule glempang glempang dampake segane dadi salatar lho korat karet kaya wajah iki enggak apa-apa kita senasib sama enak sone sampean ngene iki tanggapane piro ngene murah Pak. Nek kangge pengajian di diskon. Subhanallah, malah mboten bayar. Tepuk tangan untuk Mas. Nek mantuk nggih bayar. Nek mantuk bayar, antem mindas semua. Tiwasan tak elem. Pokoknya di diskon panitia. Apa maneh iki kanggo madrasah dinia, nggih? Nggih. Ngene Pak Bos. Nggih di diskon. Lah nggih ngene Pak. Gene Pak Bos mungkin salam nggone Pak Bos e nek kangge pengajian ojo dipadakno karo kanggo dangdutan didiskon lah nggih insyaallah barokah mangke amin enak sone enak
Lah yo kersane laris. Iki bose kuwi. Boten, bose ten griya. Lek bos kok ngono modele aku ora patek ngandel ngono lho maksudku. Ora potongan. Ono bos kok model ngono ora potongan. Nggih, matur suwun Mas ya. Enak setelane, cocok. Sampeyan berarti kulino. Mas Tito. Sing derek sing iki mbekan nggih. Sampeyan ngewangi tok. Ya ora ketek mangsen age conto iki kok. Ora salah pancen wis tak sasar ket mau. Mangkane potongan ngene kok pinter utek-utek pentel aku ngene. Iki le maksude ana power ana macam-macam. Lha iki pentile akeh iki. Iki salah srit ngene konslet. Ini iki butuh keahlian. Lek Gus Asmi keahliane diolah vokal. Selawatan padha-padha selawatan. Kalau yang menyenandungkan Gus Azmi, menyentuh ke dalam kalbu, merasuk ke dalam hati, isok hanyut, semua kayak terhipnotis. Jajal, wong iki sing kon maca. Kenek meneh. Gak bro, tapi keren. Saman isok selawatan, nopo sing sampean saged. Coba. Sing gampang selawat Jibril, ayo ambil aku. Sallallahu ala Muhammad. Aku pengen iki. Menengok. Sallallahu alaihi wasallam. Terus. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu bareng-bareng wassalam wassalim ya enggak apa-apa wong belajar wassalam nggih aja guyu tak antemi kok ayo bareng-bareng kompak Gus jenengan mendel riyen Gus iki kabeh vokale meneng iki ora usah ditaboi tambah gak enak engko lek taboi ayo aja guyon iki selawatan iki 1 2 3 Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Terus Sallallahu ala Muhammad Sallallahu Badru apa enggak? Coba. Asyraqal badru alaina. Ayo iso gak? Ayo iso gak? 500.000. Ayo 500.000. Ayo. Asyraqal. Ayo. Asyraqal badru alaina. Terus toh. Belajarin nggih terus ayo terus fakhtafat ayo fakhtafat ayo beleni asyraqal badru alaina wis sing gampang ae sing gampang iso wis 1.000 ae wong ra hafal kok. Temen ra hafal kok nggare duwe wanyar. Mbok ge opo? Mbah jajan. Tenang. Nggih. Mbok ge mendem tak gasak. Wis di bojo to, Rom? Dereng. Cek. Meneng to. Sing garai seret ya apane ngono lho. Mboten ngeten ketemu jodoh sing sae. Amin. Tak paringi sarung. Sayap ganti sarungan nggo salat ya. Nggih. Damel salat nggih. Nggih. Estu. Walaupun ketoke rung patek jangkep. Insyaallah mungkin
mantan nampi sarung niki mundak raji. Amin. Salate. Nggih. Tapi ya limang waktu engko mbok tambahi. Tambah ono salat-salat sunah, nggih. Wis manfaat insyaallah barokah. Matur suwun, Mas. Matur suwun, Pak. Ya. Malam ini makin nggih sik. Malam ini makin meriah dengan kehadiran beliau. Mas Gundul, tepuk tangan untuk beliau. Nah, karena kehadiran beliau di tempat ini menambah semaraknya solawatan, kita doakan mudah-mudahan beliau bukan hanya mendapatkan hidayah tapi makin rajin. Amin. Makin rajin ibadahnya. Jadi mantun ngaten nek enten pengajian teko terus nggih. Tapi yo aja arep-arep dikeki sarung. Ora kabeh kiai nggawa ngene iki. Nah, nggih pun kantun setunggal. Hah? Salam. Nggih. Pun keren-keren Mas Gundul, keren-keren. Tepuk tangan sekali lagi untuk Mas Gundul. Mantep, mantep, mantep. Kantun setunggal. Sopo yo iki? Banser. Teko ngarep kene, Bro. Ora nyopot sepatu barang ngono. Mantep. Kang mriki, nggih, kang mriki. Nggih. Kang mriki. Cekeli mike. Nama siapa? Mas Januari. Enggak salah. Ulan 6 kok Januari lho. Hah? Asli jenenge Mas Januari. Oh, jenenge Mas Januari. Adikmu Februari ya? April. Oh, adikmu April jenenge. Bapakmu keren. Keren-keren. Nggih. Pakai mic. Apal Pancasila. Satu Ketuhanan Yang Maha Esa. Wong ditakoni apal Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. Sik to bro, tak takoni, hafal Pancasila? Enggak hafal. Kok iso enggak hafal? Kowe iki wong Indonesia apa wong planet Mars? Ayo hafal Pancasila sila keempat. Ayo. Gowo mic sila keempat. Empat kerakyatan dipimpin oleh. Nah, salah. Baleni kerakyatan dipimpin kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan. Ayo. Menengok ke? Ayo. Tironaku. Ayo Mas Januari. Permusyawaratan. Wes ganti saiki apalno? Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Ayo. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September. Oktober. Kok temper.